Gue iki mere apa to? Gue dian. Op, op, Yo. Yo modal gue ketek elek. Yo. Tangkep iki lho. Hus. Yo. Tangkep iki. Yo. Oh. Lo ngencing gat lo, Indian. What? Yo. Ayo. What? Hey. Bayo sapa iki? Sawak kujur gudeg tok iki sapa iki? Sisik. Kok enek lho wong sisik kok enek lho jaman kaya ngene. Sisik kok tato. Merasakan merdeka. Wani maju, ora wani minggat. Raden Antarja Tandingana. Kowe sapa? Aja mati tanpa aran. Tumenggung Surya pangrangsang tresna. Piye? Pangrangsang tresna mergo aku wis duwe tresna. Wis tuwek. Wis ora duwe tresna neh kowe. Betul. Besok ora gelem sak iki apa dene. What? Oh. Arep pancal malah nyingkreh. Aku pancal nyingkreh. Mbok sekali tembok ki nglegakne sing mancal. Mapan. Wong mancal iki ya perlu lego, Bang. Antarja ki nyang apa? What? Biar we. Wis apa kok pengen mak ngarep ditemu.